Sugeng enjang para adiyuswa sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Senen Kliwon 2 Juni 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer sengita. Para adiyuswa agami nenuntun kita dhateng margi ingkang nuhoni kersanipun Gusti. Tuladanipun nresnani migatosaken paring pitulung lan ajen ing ajenan, mekaten ugi memulang margi tumuju ing swarga. Milanipun kita kedah sengit dhateng piyala, sengit lan nampik dhateng tumindak awon. Karana punika kita kedah nggadah tameng kangge nangkis sedaya piyala, inggih punika iman kapitadosan. Jabur 9:7 ayat 11 ngendika, "He wong kang padha tresna marang Sang Hyuwah, padha sengita marang piyala, panjenengane kang ngreksa nyawaning para wong kang kinasihan, bakal ngluwari wong-wong iku saka ing tanganing para wong duraka." Paseksinipun juru jabur mboten wonten panguwasa sanes ingkang nglangkungi Yehuwah. Sang Hyuwah punika nglangkungi mega, pepeteng, geni, kilat, gunung lan langit. Para tiyang ingkang nyembah dhateng brahala badhe wirang, awit namung Sang Hyuwah ingkang maha luhur, ingkang mengku saklumahing bumi. Pungkasanipun juru jabur ngajak para umat supados nresnani Sang Hyuwah sarta nyengiti marang piyala. Namung Sang Hyuwah ingkang tansah setya ngreksa lan ngluwari para umatipun saking para tiyang duraka. Para adiyuswa nresnani Gusti lan sengit ing piyala kados pundi caranipun? Nresnani Gusti saged kita tindakaken srana nresnani sesami ing gesang kita, wiwit saking semah brayat tetanggi, para warganing pasamuan ugi mengsah. Nyengiti piyala saged kita tindakaken srana nindakaken kabecikan, boten damel semplaing manah tiyang sanes sarta boten tumindak piyala wonten ing saklebeting gesang kita. Kita tindakaken gesang punika srana remen marang katresnan, kabecikan lan karukunan. Kadhi tumindak piyala punika kita saged nresnani Sang Hyuwah kanthi saestu. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amrih kawula sengit dhateng tumindak ala, sengit dhateng piyala, kanthi perkawis ingkang mekaten kawula kedah nuhoni mlampah ing marginipun paduka. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang ngreksa, paduka ingkang paring pitulung, malah kepara paduka ingkang ngluberaken berkah-berkah ing satata gesangipun. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados menawi paduka ugi badhe ngreksa lan paring pitulung. Mirunggan kala pasrahaken Bapak Pendeta Timotius Setianto GKJ Krapyak ingkang wedal sakmangke wonten ing pemulihan kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Rini Karaing, tiang sepuhipun Ibu Sinta wilayah setunggal GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing Alamanda RSU Magelang. Monggo Gusti lumantar operasi ingkang badhe kacawisaken menika ndadosaken Ibu Rini Karaing menika inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Bapak Sugianto, Bapak Budi Sutomo, Ibu Sucipto, Ibu Tulat, Bapak Amung Pracoyo, Ibu Lis Martono ing GKJ Magelang. Kawula ugi masrahaken Bapak Minto Taruno wonten ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Bapak Samuel Tujono, Ibu Sri Windardi, Bapak Mardiono, Bapak Agus Budi Pranowo, Bapak Margono, Ibu Marsudi wonten ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Sulu, Ibu Helmi Suprapto,
Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati inggih kaji ngablak, Ibu Yuli Luther Harifa, kawula pasrahaken inggih kaji mono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Syih Mirah, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto lan Pendeta Ibnu Prabowo inggih kaji telpok. Kawula pasrahaken Ibu Isti Wilayah 3 inggih kaji Wonocatur. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Kusmini wonten inggih kaji Purbo. Kawula pasrahaken Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Tropodo Sidoarjo, Ibu Sriti Astuti. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo inggih kaji Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi inggih kaji Tuban. Inggih kaji Trangkil, kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Kawula pasrahaken Ibu Apri ing GKJ Canden, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Suresno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken ing GKJ Watu Sigar, Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi. Kawula pasrahaken ing GKJ Mijen, Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Trikartono, Bapak Waryono lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Tanon, Bapak Suhadi, sedherek kawula ing GKJ Banyumanik, Ibu Sukarni, Ibu Sutarni lan Bapak Daniel Agus. Mekaten ugi kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit, kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung. Matemas sedherek kawula menika pikantuk kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa sinarengan ngrepekaken kidung. Sumangga.